kalau memang wis bahasane raja berarti Quran niku syifa kanggo tetombo kanggo renorno niku boleh selama tidak ada istihana tidak ada istihkar Contoh, kenapa lek lara untu Raja rajane kertas kecemplungke karo mbah ron ditambahi dengklubengkle karo godhong sirsa akhir dumbeke ya kenging tapi engko buake raja mau karena tulisannya bismillahirrahmanirrahim ya tepung bener engko mangke barku dijukuk dilolos nek raja bismillahirrahmanirrahim kok hurufe dipisah-pisah berarti wis ora padha karo mushaf Quran kene bae dhewe sine dhewe raja kan renana ya nek kono tulisan bismillah padha persis cara rangkean podo Quran berarti niku mangkeh sak badane rampung sampean dijukuk aja dibuak sembarangan. Ngonmu kae gawe adus medhi omak oh sumure kolae. Ndur pripun, yus tak raja iki engko cemplungke biasane dina apa? Angger dina kemis sore, kadang setu paling katane niku setu banjune <coughs> malih kuning oleh diraja. niku kenging karena tidak istiskor kecuali sampean dijukuk njur dilebokke ning WC lah niku ora takziman zaman istihanah yang tidak boleh. Quran boleh karena itu syifa kanggo totombo. Lha raja kae bismillah kok dikake ning negon, dompet dompete pas ngising digowo lah niku mboten angsat. Mulane biasane raja-raja mbuk wujude sabuk wujudine dompet, wujude rompi niku nek ning masuk WC karena WC niku kawasane setan niku sampean mok centelke woten apa-apa. Narak arek ke, nah, ke biasane khodame ilang karena khodam niku sangking malaikat. Kenging gak kang, nek kanggo ngraja men, men ilang seng kala. Tapi engko nek muak aja Remuk malah beneran. Remuk Juga aku berarti kuwi wis menyatu kalih banyu mau